Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqaluri, anta iksirun, wahali ya Rasulullah. Assalamualaikum, Bu. Kami ucapkan selamat datang kepada Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Muhammad Iqdam Khalid ataupun Gus Iqdam. Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Kami ucapkan selamat datang kepada Mbak Inul Daratista beserta rombongan. Selamat datang di kediaman Bapak Haji Rohmawan sekeluarga. Para hadirin wal hadirin segenap undangan yang berbahagia, kami mohon untuk duduk kembali karena acara akan segera dimulai. Ainul. Ainul. Kula supe iki wonten sahabat dalam niki wonten Mbak Inul kalian Mas Adam tebih-tebih saking Jakarta nih. Oh, Mas Adam matur kali kula, saya tadi berangkat subuh Gus, masya Allah saking saya nih Bu Haja Ika nih bar subuh langsung berangkat ke sini, baru datang beliau masya Allah dari tamu nih yang ke Jakarta yang pun dibuti masya Allah sedoyo pengen hormat pengen dongaaken lah tiang nih nek sampun didongaaken niku marame ngalang-alai oleh dunia lan seisi ini ngalang-alai yang tiang sampean katae pengko takziah wis takziah yo pertama dhewe pengin tungakne almarhum kedua kula paham Pak Rohmawan iki kan di NU biasanya NU titik-titik mangan lha sing kedua sir kowe golek mangan mriki niku jane ngono jane man lha kok mari iki ternyata masyaallah enek panggung enek erop sak menit dawane terus mantun niku malah luar biasa sampai kayak ngene iki ya Allah sampai emak-emak macake menor merah kaya Agustusan. Aku iki mang bingung lha iki acarane iki tahlil apa nganu lha kok menor-menor kaya ngene apa Agustusan iki aku. Masya Allah sing kudumping sampai wedake luntur kabeh. Dai. Lah ge piye to iki aku. Sing artis jenengan apa Mbak Inul iki jane. Dai. Masya Allah Mbak Inul ini luar biasa loh saking pengen hormat acara Enjing Puniko di ini tak tasik di anang kali bojo kula niku beliau niku teng luar biasa.
matur sang dumateng Gus Ikdam ingkang kersa rawuh dumateng penal takara mugi-mugi kerawan pun Gus Ikdam dasem barokah kita sedaya ingkang Gus Ikdam menika masyaallah saestu nginggil nyuwun minas salihin min auliya ki ghafur ki patnasrah kali apa kegiatan mukhalis sangat hati masyaallah atas Gus Ikdam anfak teng mekat nggih amargi di antaranya pun nggih barakah pun yang sepah-sepah pun ki ghafur ki patnasrah saestu nggih mugi-mugi kerawan pun Gus Ikdam sakit barang kita sedaya ngaturaken matur nuwun sangat sanget sampun bingahaken lare-lare santri santrinipun Mbah Abdul Karim insyaallah panjenengan dipun bingahaken Gusti Allah amin ya rabbal alamin.